Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Sore hari ini saya berkunjung ke istananya si Dwi Putih ya. Sugeng santen, Mbak. Oh, sama. Pripun kabare Mbak Sri? Oh, saya bawon. Alhamdulillah. Kan iki niku nderek dusun apa, Mbak? Bunut Meduran Asikaton. Bunut Meduran Asikaton. Yeah. Nah, ini sahabat Kanyawara yang kemarin pengen tahu kandangnya. RT 6. Nah, oh niki RT 6. Nggih. Sering. Niki wawan Mbak, prei ya. Prei, nggih, prei. Panjenengan niku lek nyingkal saben niku teng wilayah pundi mawon, Mbak? Nggih niku wincinge pabrik-pabrik niku nggih kula. Oh niku garapan jenengan. Nggih, nek molangi buru. Nggih, garapane jenengan. Nggih. Santos sak penguale sak ngidul. Pokoke wincinge pabrik bis niku kula nggarap. Oh, bulan pinten Mbak mulai tandang malih niku? Tandang mangke lek enten kepanenan ya langsung. Oh, niki tasih dereng nggih. Nggih. Pinten wulan kas wonten panenan niku? Kene-kene bisa ulan kas. Ulan kas. Mbak Sri sakniki yuswa pinten, Mbah? Napa nih? Umur pinten sakniki? Sekitare 70. Oh, 70 nggih. 70. Nah, jenengan niki mulai saged ngiring sapi niki mulai umur pinten, Mbak? Umur 16. 16. Oh, berarti pun ageng nggih, mboten mulai alit. Nggih, lek buruh nggih tasih alit. Buruh napa niku? Nguli ngoten niku. Buruh teng tiyang napa mawon ngoten lho. Oh, teng Saben tapi kados mopo ngoten. Nggih, sembarang paling pun. Oh, mopo niku nggih saged, Mbak? Nggih, saged mawon. Berarti lek mopo namping barang. Ya, nggih, kamping sak mopoke. Oh, lek namping niku mesti sak mopoke, Mbak. Nggih. Singen niku paling tebih teng pundi balik nyambut damel. Kula niku sak paran-paran ngetan niku pakis ya. Ngileni sampak ngetan pasir. Nggih. Ngaleri boto putih. Nggih. Terus ngetan terus pundi niku teng Konang. Oh. Konang Brongsor. Nah, lek ngilen ngilen tengok suruh. Oh, paling tebih. Oh, sampai gandongan, Mbak. Kilene Kalisari mriku. Nggih. Oh. Zaman singen mosok kaya saniki ya. Singen nitih napa balik nggih. Sami mawon, nggih mlampah mawon. Mlampah? Nggih. Sampai gandongan mriku. Nggih. Oh, mlampah. Mboten kendaraan kaya mboten kaya saniki. Lah nggih singen mboten beto cikar. Mboten, nggih bojo-bojo niku ningali garapane pinten kesuk kene kasih 7 kesuk 8 kesuk di keri anune brujule keri dik mriko. Lek mes kesuk 2 kesuk buta wangsul. Nah, terus jenengan belajar ngrumat sapi sampai ngiring saged nyingkal niku singen sinten sing ngajari, Mbak? Sing murni sing ngetaken tiyang sing bojo-bojo niku. Oh, nggih nyacak ngoten. Oh, ngoten. Angsal lah sing nyacak. Oh, angsal. Oh. Angsal mawon nggih sing nyacak-nyacak. Nah, itu ada bapaknya temannya Mbak. Oh, singen niku nggih nyacak-nyacak ngoten, Mbak nggih. Nah, Mbah. Jenengan ngingu sapi pertama gadah niku umur ngrumat dhisik. Oh, awale ngrumat kadan tiyang. Oh. Nggih, mangke terus kula buru asal hasile. Nggih. Akhirnya dados gadan iki ambek. Nah, Mbah, sapine jenengan niku kan kata sing tanglet teng video kula niku. Sapine Mbah Sri kok sehat-sehat, Pak. Nah, wonten niku wonten ono le dikono fotone tak kule.
Fotone Lah niku tambah gagal. Nggih, Pak. Niku tambah Lah, gagal. ngoten niku wonten jopa jabune ya, Pak. nggih, Wonten jamune domone rek ya. nggih mboten biasa-biasa. Oh, biasa mawon. Nggih. Mek jenengan iki lek jamoni niku Nggih, kentek kerja nggih. asal rong kesuk terus ditibaken jamu apa Oh. kencur dan apa. Oh, ngoten. Nggih. Lek Endok, oh, pinten bandoke lek jenengan? endoke pitu-pitu. Hmm. Tembus tunggal pitu. Hmm. Nah, Mbah, lek niki niku pun manak ping pinten sih niki? Niki mana ping mon iki. Medal napa anake? Nggih, putih. Sami ngeten. Nggih. Putih nggih saged, kuning abang nggih. Lah niku anake sing iki. Oh, niku. Nggih. Oh. Anake niki. Lho. Oh, medale gondol, Pak nggih. Nggih, dak mesti. Oh. Nah, Ini. ini anaknya Nah, ini. hmm, Nah, ya. keluarnya gondol ini. Gondol. Lek gondol ngene jenis napa ya, Pak? Napa putihan napa kembang cangkring. Oh. Iki namanya kembang cangkring. Oh, lek ngeten iki kembang jangkring. Kembang cangkring. Nggih, kembang cangkring. Wernane ngeten iki. Nggih. Semu-semu Ireng. coklat. Ireng mboten ireng. Oh, Abang coklat mboten abang. Oh, nggih, abang mboten abang. Nggih. Lek niki manak ping pinten, Mbah? Songo ni. Oh, manak ping 9. Nggih. Niki nderek jenengan pun pinten tahun, Mbah? Tengkura. Nggih. Tengkura Sampai ping 9 niki. sekawan. Sekawan tahun. Nggih, sekawan tahun. Sing niki Sing iki nembe mawon. oh nembe. Nggih. Asal dugi pundi, Mbah? Dugi anu pajak Oh, dugi wajah. Angsal regi pinten? wong ngajari niku. Oh, niki tak sing nikah, Mbah. Nggih Sing tak sing ngajari. ngajari. Nggih. Sing pun galo sing niki. Nggih. Yo. Cuma pun kalau sedanten kan iku. Sakniki. Nggih. Niki angsal pinten, Mbah? Kula tumbasi awis. Pinten, Mbah? Kula tumbas 18. 19, 18. 18. Nggih. Lek sakniki pun galo, pinten Mbah regine? Nggih ningali Umpama dinyang 20 no mboten angsal. lek pun meteng mboten angsal. Oh, lek tasik dereng meteng, Nggih angsal. tasik masuk. Nggih masuk. Nah, lek kados niki pun tasik pinten, Mbah regane? Regane awisan iki. Lek niki Nggih pinten Mbah sakniki? Kinten-kinten umpami Kinten-kinten. dinyang wong ngoten niku pantese pinten? Nggih 18 19. Oh, 18 19. Oh, soalnya agengan niki, Mbah. Nggih. Oh, niki mpun setahun Dik sampean? Oh ponjol. Oh, bonjol. Ponjol nggih. Lah, singen gandengane niku saderenge niki nggih. Abang. Oh, Gandengane. sapi abang. Abang iku mana ping 11. Abang Jawi napa abang limusin? Abang biasa, Jawa. Oh, Jawa. Jawa lagi abang. Nggih. Mana 11. Sikile putih napa mboten? Mboten. Oh. Awake abang anu ulu. Oh, pun abang sedaya. Nggih. Lek singen niku sing kados sapi Bali niku sikile putih apa Nggih, nggih. nggih? Apa? Blateran apa? Blateran. Oh. Nggih. Prambon kan. Lek jenengan niku singen nate ngingu blateran bareng. Oh gelak. Coba di balik damel tantang blateran blateran kali ningali. kasihan ngeten. Blateran iki sing gedhe nggih sae. Ah, Sing ngoten. gedhe nggih kuat. Yang Kuat. sae nggih. Tuh, Banter. coba di kali PO-an ngeten. Lek damel tantang gawe. Lembun iku nggih nuki-nuki ules nggih, Ha nggih dugi ules. sungu Nggih. kali duki buntut. Oh, Nek buntut ngoten. niku awak merit, nggih. iku mesti penak kali ndas apa si sungu niku rada gepeng. Oh. Nek wongkol gablek Gablek niku. nggih bener kaya mboten anu bener. lho nggih. Nggih. Terus lek ules, Mbah. Lek ules. Ules mboten anu ules e. Pokoke ya ndas kali buntut niku lancene buntut iku merit. Nggih. Ya, kali ndas iku gepeng rada gepeng ndak anune Oh. sungune nggih rada penak. Oh, lek ndas kedas sing sungune rada gepeng. Ya nggih Lek lek sing- wongkol niku ndablek niku. Oh, gepeng niku niki, Mbah. Nggih. Niki. Nah, usuk wongkol lah. Niki nggih gepeng. Nggih gepeng mboten wongkol. Oh. Oh, cuma lek gepeng-gepengan niko gitu. Nggih. Timbangane niki ngoten lho. Nggih, nggih. Nah, berarti singen sing ngajari niku niko. Nggih. Oh,
damel ngajari. Damel ngajari. Ngoten. Nggih. Mbah, selami jenengan ngrumat sapi ngoten ngiring sapi niku nate gebrat ta, Mbah? Gebrak. Nggih. Ya ate. Oh, Ate. Kulo singen nggih. Lek mola niku kulo utik bokonge niku sekemblayu kaya kerapan ngoten. napa obah kok gebrat niku? Gebrak niku kaya wedi ngantos saniki lho kok wedi niki. Niki. Oh, sing niki. Nggih, kok wedi lek kadang-kadang babakan montok mau mblayu. Oh, kaget. Nggih. Oh, dek niku gebrate perkara kaget ngoten Nggih. nah. Nggih wedi kok ingat-ingat nggih. Aku betul pasangan lek mola. Nggih. Mboten nggih. dituntun kali anu biasa ngoten mboten. Oh, Kulo pasangan pasangan nggih, masih teng mriku teng tol. jenengan tumpangaken. Nggih. Nyeret. Nggih tiyang kaya sing bojo niku mek saking pasangan tok. Jenengan walik ngoten. nah? Nggih. Oh. Terus kaget motor gebrat. Nggih wedi. Niki Mbah sing gebrat. Nggih. Lek niku mboten. Ten. Oh. Lek singen-singen nate, Mbah, gadah sapi gebrat niku. Jamane dereng rapi motor. Oh. Nggih ate. Sing gebrak Napa niku kok lek jaman singen gebrate? anu napa niku kirap. Oh. Kirap. Wedi napa Mbah ngoten? Nggih, kaya enten tiyang kaya anu ngoten. Oh. Tiang asli napa tiang alusan? Jangan usan. Oh, lek singen niku gebrate perkara ketinggal tiang alusan Ya ngoten. ngoten nggih. Terus lek gebrat ngoten jenengan culaken mawon. Nggih kula jaraken dhisik. Oh, kersane lerep. Nggih. Mbah singen niku nate ambah jenengan kados ngeten. Garap ndek tegil napa ndek sabin sing sabine niku angker terus sapine niku Ngerambiu. wedi ngoten niku nate apa? Ate. Oh, Ate ngono Daerah kaya pundi, enten apa-apa. Daerah mriku Danyang. Danyang. Nggih. Wonten petren ya? Nggih. Oh. Iya. Niku anu apa jenengan boten salam-salam ngoten. Boten. Lali ya Nggih ngoten. lali. Oh. Terus sapine Wedi. oh. Tapi jenengan eling lek dereng amit-amit. Eling. Oh. Ngoten niku atine sampean mungel ya napa? Oh. Ono apa sih apa? Heeh. Ngoten. Terus Heeh. kula eling oh iya ora pamitan sing sing ngerso kene ngoten kula. Oh. Terus mantun niku jenengan jawab. Jawab. Angsal bahasa Merap jawabe ya napa lek sampean jawab. Ya mek ngeten tok jawabe wis sing ngerso kene aku wis nyambut gawe apa titip-titip aku tak masangi sapi. Ah. Wis sing ngerso kene. Nah, Apa sing duwe sawah iki dijawab. ngoten. Nggih. Nah, Terus mantun ngoten sapine. nggih ben menjal mawon lho wis. Mboten kirap lho. Saged tantang gawe Nggih normal biasa. saged nggih. Oh. Ngoten niku ping pinten, Mbah, jenengan ngalami ngoten niki? Sing kali lho. Nek pundi? Sing setunggal nek petren, sing tunggal malih. Nggih mriku daerah wetan, Daerah pundi niku? daerah Pakis. Niku yo napa kondisine? Sapi kait matuk Nggih. moro mundur-mundur gebrak. Oh, dereng jenengan lakokaken niku? Pun gebrak. Oh. Niku nggih sami jenengan dereng amit-amit. Nggih, Oh. Ngoten niku pas kesusu ngoten apa jenengan? nggih. Selak Selak. awan. Oh, selak soalnya tebih Nggih. jenengan selak awan sampai lali amit-amit. Iya. Nek zaman-zaman saniki pun mboten ate. Wis anu wis gambar. Boten ten apa. Wis mboten wingit kados Nggih, singen kaya nggih. zaman singen nggih. Dadi singen niku anu apa? Oh, Rata-rata dulu yang kuno niku saged nyalap-nyalap napa-napa sing tanahe mriku oh wae. kados singen niku ndek tulakan niku tasik disukani pecok bakal wiwitan ngoten niku apa? Nggih. Oh, Boten zaman singen niku ngoten. Zaman saniki mboten enten. Mbah singen niku napa sih, Mbah? Saben-saben niku tulakane kok disukani wiwitan niku napa? Oh, niku Miturut jenengan. cara anu sing ngersa mriku kesan nedha. Oh. Kesane mboten gagu sing gadah. Oh. Nomor kali ini cara kasare ngoten sing apa niku? Bau reksa. Lah nggih. Kesane mboten Loh, Mbah, ngoten ku lek mboten diwiwiti
Panci kejadian pantun rusak nopo ya nopo ngoten niku terjadi ya, Mbak. Anu napa niku Ya nopo, Mbak? Lek mboten diwiwiti lek jaman singen. nggih rusak, Oh, rusak. nopo? Dipangan nopo? Di cedhok tikus napa mawon ngoten lho, pereng. Zaman saniki masa petenten Mboten enten nggih wereng. Saniki jenengan pereng napa mawon. Ngoten lho. Lek mboten diwiwiti mesti diganggu penyakit Nggih, mboten. ganggu Oh. penyakit. Niku mulai tahun pinten, Mbah? Tiang mboten enten damel wiwitan pecok bakal ngoten niku. Saemute jenengan. Cara anu tasik zamane Pak Karno. Oh, terus zaman Pak Harto niku nggih tasik. Nggih tasik. Terus zamane Pak Jokowi. Gus Dur. Nggih, Zamane Gus Dur niku tasik. tasik. Zaman Jokowi pun zaman SBY pun ilang. Ilang. Oh, berarti tiang mboten damel wiwitan iki nembe mawon nggih. Nggih. Cuma mboten kabeh. Oh. Nggih sak anu ngoten lho, sak cara kasare sak napa sak deretan ngoten lho. Sing tasik damel wiwitan nggih tasik wonten apa? Enten cuma saniki mboten ngangge munan. Belas mboten Nggih, enten. pun kata sing disagri. Oh, soalnya wis gadane tiang Nggih. itu nggih. Walah. Dados niku nggih, Mbak, pengaruhe lek jaman singen niku tumus langsung ngoten apa? Nggih. Berarti jenengan selama nyingkal niku kejadian aneh niku nggih ping pindho niku nggih. Nggih, nggih. Mbah matur nuwun. Oh, nggih. Kaweruhe, Mbah, nggih. Oh, nggih. Saking kula kalian lari nem-nem saged sinau. Ah. Nggih, ngoten matur nuwun, Mbah. Nggih. Demikian Udah sahabat. binara. Oke, mantu niki. Demikian sahabat Kanyawara video kita kali ini dari kandang Basri. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.